Minggune Inyong karo anak wadon dolan ngone Kanjeng Mami guys ya seperti biasa game motore tak panasi disit kon panas mesine guys ucuk bae singkat cerita wis kutul nang kebonan ngliwati pewotan cilik Inyong tek parkir motor disit lah ora bisa manjat guys motore jane-jane ya teyeng tapi neli maras anu powotane gumpring manjat maning ngisore kalen bokigal maring kalen guys kae anake wadon wis kitir disit Inyong malah nang mburi ki ditinggal guys nah kudu ngliwati powotan kang pring maning ki guys gue powotan iki guys gue mantan rusak tapi gini kena gue mowot kae ngisore kalen tapi kalene asap lah wong anu musim ketiga ra ana udan guys adem sejuk suasana nang kene wis kutul guys ya wis disit